Dolan ning Kebumen. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bertemu kembali, Bolo. Iki ceritane aku karo rencang-rencang. Berarti basa rencang-rencang ta ora? Bolo-bolo, kanca-kanca. Iki lagi dodolan ning Kebumen. Lah aku ki wong Demak, Bolo. Lah iki aku pengen dolan-dolan ngono kae ning Kebumen mumpung do libur kerja. Soalnya guys do lulus kabeh, Bolo. Jian dalane nak wis aspal ngene iki marake ngantuk. Dalane lurus puinu kok ono sing bolong-bolong. Marai nak berkendara iki nak dalan iki mari ngantuk, Bolo. Lah singkat cerita iki wis aku tekan Kebumen iki aku ape tekan ning pantai Menganti. Lah kae pantene ketok. Iki sengaja aku apa ya? Mandek sik karo midu-midu bar kuwi terus gas lanjut meneh cah. Lah pantene ngene balik bukit-bukit kae ketoke lho ya. Soalnya aku yo ora ngerti, soalnya iki pertama kali pengalamanku ning Kebumen. Tibake yo waduh banget iki pirang jam yo. Ketoke yo 6 jam. Aku mangkat pokoknya bengi jam 10-an, sekitar jam 10-an. Rute aku lewat Demak, Semarang, Magelang, Purworejo, terus lagi Kebumen. Ketoke ngono yo. Lah iki wis esuk-esuk cah, iki kancaku. Ya wis mau rollingan. Soalnya nek ora rollingan ya ora mampu cah. Motor sekupi motor wedok loro lanang loro. Lah iki singkat cerita wis tekan nggon tiket bayar cah, ora gratis iki. Lah iki wis tekan lokasi pantene. Lah iki kancaku cah, iki aku wong 5 cah. Pokoknya setiap perjalanan yo rollingan iki aku wis nduk mburi cah. Soalnya nek ngarep gak mungkin aku ngerekam ngene iki. Lah iki pantai cah. Lah asline iki biru apik ngono. Tak kira niki ora bebatuan pinggire pantene cah. Tibake yo ana watune, ndarung gak iso adus ngono kae. Suweger tenan iki kudu nyemplung aku hawane. Lah iki nduk balik bukit. Wah, nyeneng kita. Lah iki kanca-kancaku, kanca-kanca konyol iki. Pokoknya aku nak dolan nom-nomanku ya karo wong iki cah. Gak karo liya-liyane. Pokoke gembel mangkat saanane duit gas mangkat. Penting selamat. Lah iki cah. Pantai niki. Iki perjalanan menuju pantai ya sini. Tapi edite malah rodok buri. Sajane detik-detik ape tekan pantai iki mu yo hera. Yo wis ora apa-apa. Jan nyenengke cah asine. Aku seneng pantai-pantai ngene iki daripada apa ya? Daripada sing menanjak-nanjak ngono kae. Weh seneng pantai. Ya asine seneng nang gunung tapi kok ono koncone. Lah iki cah. Laut jan nyenengke biru-biru iki nek nggon aku kae laut Demak nganu cah coklat warnane. Lah iki aku baratus cah tapi ora ke rekod. Iki pantene aku munggah biyen nduk kene cah. Ono watu-watune cilik ngono kae. Karo ayun-ayunan nduk kene. Wi ono kerikil-kerikil yo gak apa-apa asine. Oke cah, sekian dan terima kasih.